Kene. Sapa? Bu SpongeBob. Bu SpongeBob, Bu SpongeBob ora. Iya. Ora ngajari Bu SpongeBob nang pinggir dhewe lho, Kang. Sing ngajari pancenengan niku. Ha iya kae nang pinggir dhewe kok nek ngantuk, aja ngantuk lho, Yu. Ora lagi terbuk. Malah nyemelangi aku rada geser ini. Rada rene mesake. Tin rada rene tin. Kowe iki isih jembare kok. Kayak mesake Mbak Pras juga lah, aku wedi. Iya. Kayak sok nek ngantuk sok ora krasa. Gelondong mengko gelondong, Bu. Radi mereke, Bu. Mengko gelondong. Mengko gelondong, mengko gelondong apa? Nggih sing dalu sedaya mawon. Sewan gula wonten mereke montok nggih. Ngendi? Ngendi? Montok, montok. Muntuk. Iki patimu nang kene iki. Iki le nyebut kudu nganggo TH. TH iki nek diwaca to, dadi muntuk, ora muntuk, ora. Muntuk. Ilate ditekuk munggah. Muntuk. Ah. Muntuk. Ah, muntuk. Muntuk. Muntuk, muntuk, muntuk iki arep metu iki muntuk, muntuk. Nek apa nek sing metune? Kosike kita omongi basa Jawa iki nek muni muntuk-muntuk kuwi arep metu, kuwi muntuk-muntuk. Muntuk-muntuk. Ha kuwi arep metu nek muntuk kuwi dusun. Iki muntuk-muntuk. Iki dusun muntuk. Iki muntuk tok siji tok. Siji tok. Tapi nek muntuk loro berarti ne arep metu. Heeh. Iki nek siji ra sida metu. Ra. Oh ngono, iki siji muntuke siji. Iki ning destinasi wisata Pintu Langit. Pintu Langit? Iya. Oh iya, iso pintune ning arah langit ngono ne. Wis pokoke Pintu Langit nek ngedonge kowe budrek ndasku. Ja iki sanggo selfie-selfie, Om. Heeh. Nggo selfie, nggo selfie-selfie engko iso pemandangane entuk macem-macem, entuk langit, entuk bukit, ngono. Cuma ya iki menyemangati para warga kene supaya ini dibangun lebih baik lagi. Kudu luwih apik meneh ya, Pak. Iya. Soalnya iki akeh apa saingan wisatane ning kene ne? Iya, becici. Becici. Becici matamu becici ngono. Beci becicil kuwi. Mecicil. Nek aku melirik ngono mataku mecicil. Ngene iki mecicil. Mecicil iki nganu apa jeneng mecicil iki? Tempat wisata ku ya ana. Becici puncak becici, Venus ana. Macem-macem ning kene arep terjun macem-macem. Ana nek arep lunga-lunga ya ana anu jeep barang ning kene ne ketoke ya. Wisata jeep. Ya wisata jeep dan iso ber, iso pindah-pindah. Iso ning kene ning kono ana homestay ana kafe-kafe. Iki kafene ya anyar yang ngarep monggo transit. Pak Duko. Ya. Oh, Pak Duko wis mbangun kafe nang kono nek kene luwih apik. Wah, rame banget. Warung-warung akeh banget. Berarti nek kabeh iku kudu kreatif ya, Pak. Kreatif. Kreatif. Kreatif, kreatif. Ya, berangkat saka kere karo aktif ki engko iso kreatif. Aku pian yo kere, Pak. Makane kere tapi aktif, makane saiki yo payu lumayan. Ngono. Dadi memang kere kuwi iki marake dhewe iso berpikir ngono ne. Dadi kene sesuk kudu direspon, Om. Iya. Ngono to, Pak. Iki ben tadi semakin banyak pengunjung ning kene piye carane? Nawi membutuhkan kreativitas apa meneh kre apa generasi muda-muda kuwi ne. Kuwi kudu yo mikir. Generasi kok do muda ki ngopo? Muda dudu wudo. Oh, muda. Masa yo wudo yo saru rapareng. Rapareng, rapareng. Muda, muda, generasi muda, taruna, bangsa. Kuwi nek kabeh kudu mikir, misale yo digawe tematik ngono pamane
iki ganteng kaya hutan-hutan apa digawe ana ketek-keteke ngono. Apa ana apa? Ketek-ketek. Ketek. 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 Ketek iki. Ya sebangsa kuwi orang utan kan saiki orang utan lagi dilindungi misalnya digawe apa sing apa rotan-rotan apa-apa engko digawe orang utan dari destinasi biar orang itu mencintai orang utan. Semakin tematik nanti semakin dikenal dunia. Nah, wis basa lho. Dadi basa Indonesia malah jelas. Oh iya iya. Basa Jawa iki. Lah aku nek basa Indonesia mau seneni kon cacal basa Jawa. Lah iki kesenian-kesenian Jawa kok basa Jawa ya ora tau iso bluk. Ya kan dicacal karo melaku kok. Ya, ya dicacale terus. Nek misongko dicacal terus. Kuwi nggih mugi-mugi mengke nek kincan nek misale nek ora ya digawe tematik apa, nek misale pas bengi ya digawe apa rumah hantu mau piye ngono. Larang lho Pak rumah hantu ki. Tenane misale digawe ning kene iki. Eh gawe rumah hantu ki saiki ora payu. Kok ora payu? Hantune entek nggo jadilan bisa. Oh hantune entek. Lah iki iso gentenan kok nek ora payu mayang. Pak Seno dadi hantu ya ora apa-apa iki wewene wis ana 10. Wewe kowe gombele. Ana macem-macem kok dimanfaatkan semakin banyak sumber daya manusia kok dipacai kok dasmu dinai. Dasmu kuwi. Rambut gimbal ngono terus dinai geteh-geteh ngono lho. Apik Pak. Engko digawe rumah-rumah kaca to? Rumah kaca engko ben langsung dadi memedi. Engko nek pas ra payu Pak Seno ra mayang engko kabeh kon dadi memedi wae. Anggepmu ya akal-akale aneh-aneh ora. Iya kan engko semakin apa ya? Semakin tematik engko semakin disukai. Oh, ini unik dadi mesti bakal do teko saka Indonesia tekan Mojonegoro ngono. Mojonegoro. Yeah. Pacak ke, ki utaku kecerdasan nek dari sinden ki. Oh, iya. Dunia aku dari duta wisata popo yo. Duta pariwisata ya. Paling ora heeh. Ya. Takdirmu wis dadi sinden wis ngono kuwi. Iya ora apa-apa seneng kok aku. Karek dandan dibayar wah penak. Ya apa iki? Ayo grajakan. Ya manfaatke Mas Den kuwi main ngendang cara Banyuwangi. Ya grajakan. Bawani se. Nggih. Sorane
Gek wong opo